tan wurung Sri Huning. Ayo. Gugur. Dadi kusumane. Aja ngono. Lho kok aja ngono aku meneng wae kok aja ngono. Lho kok cedak ngono jarake sekilan kok cedak. Lah raimu nyedak. Lho kok rai-rai. Oh. Jaga jarak. Iki tak madhep rono iki lho aku. Dadi aku wedi le Mas Jati. Kok wedi iki setan kok aku kok mau Mas Bagong. Lho ayo. Hati-hati celutak. Lah ya aku ketringi iki ngono kuwi le. Aku ki sampe ndek wingi sampe iki sepanggung karo iki njokan Mas. Oh, mau bengi karo iki to ya? Nggih. Der mau bengi der kae. Ora. Lho masamu aku. Ora der wong aku ora sangu mercon kok. Sangu mercon itu. Ya rata-rata. Iki ndak rampung-rampung. Lho ora rampung luweh kok. Dadi kusumane. Aku. Bangsa buka celuk napa buka rebat? Celuk no. Celuk. Nggih, napa buka ketuk monggo. Yo. Ora kaya renggong buyut bukoke ketuk. Thank you.